sampun. Nggih sampun matur sembah nuwun. Lintang Asmara sampun. Matur sembah nuwun Lintang Asmara sampun. Nggih, Mas. Dhuwur iki dadine ra candhak. Ya nggih. Mincang betondo. Ya Mas iki ra candhak suarane. Oh, ngaten. Nggih. Nggih, pripun Mas Gading? Anu request-requeste pemundhutane pun telas to niki. Sampun. Nggih, sampun telas Mas Gading. Nggih, mengke mbok menawi enten melih masuk. Enten goro-goro nggih. Wonten goro-goro terus goro-goro melih. Nggih. Alhamdulillah saniki Wis. Amanut. Wis. Aku yo manut, aku sing dipanut sapa nyanyi? Mbok. Nggih menika sampun Nggih, nggih, Mas. sampun. Menika mbok bilih wonten kalepatan nyuwun pangapunten nggih Mas Gading lan sedaya. Mas Gading kathah kelepatan pangapunten kanca-kanca warga laras tamtunipun warga masyarakat wonten ing Ngaranan. Nggih, mbok bilih wonten lepat nyuwun pangapunten insyaallah benjang sanes wedal saged pinanggih malih mugi sedaya tansah pinaringan rahayu wilujeng sedayanipun. Selamat sing ditanggap, selamat sing nanggap, selamat sing delok ya Mas. Rahayu kang samya pinanggih Mas. Nggih. Semoga kula dherekaken. Jenengan nderekke mugi sukses sampai tancep kayon Mas Gading. Matur sembah nuwun Mbak Tatin, Mbak Mas Gareng. Nok piye, Mbak? Ki gandeng lakone iki kok ki dawa banget nggon iki bar libukan iki dawa banget. Iki sing nganggo nyekso barang lho iki engko. Iya, Pak. Mula saiki aku ayo neruske lakon sik. Iya, Pak, ayo tak dherekke. Micil saking kleru to aku dadian. Omah dadi micil saking andang-andang wis apa jenenge? Marep budalan. Ya kok sik baleni. Ayo nak nganu neruske lakon. Iya, Pak, ayo tak dherekke. Tansah marep pamoring sukma. Sukma sinukma winaya ing asepi sinimanteleng ing kalbu pambukaning warana darlen saking lep-leping ngaluyuk pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati Sinegek semanten ketika capa ingkang medal Jawi Raden Werkudara ngawi dhateng para putraku malawening ngasta pindha kumlebeting dwaja akarya kageting kalih para putra sala nyewating bleber ayah mina pasrambahing jala. Micil saking jroning praja mapan ana ing madyaning aloka kundanging prawadya saweka Pok sura tambur miang suling pepandhen taludak miwa bandira kakandha warna-warna Pindha Cala Dyana Sri kawuryan
Oh, Romo Kyai. Kepareng ingkang putra pring gondanipun Gatotkaca cumadung dawuh. Nadyan putra Punantarja ugi cumadung dawuh Romo Kyai. Ana dawuh apa, Pak? Apa wigatine panangkilan mau? Wah. Gatotkaca karo kowe Antasena. Nggih, wonten dawuh Romo Kyai, wonten dawuh Romo Kyai. Ya piye, Pak? Ana apa? Kok sajak nyolowadi? Ana apa janim? Nganti gembrobyos kaya ngono kuwi. Wah, ngerti ya nggih anak-anakku. Kalenggani ki negara Ngamarta lagi nandang pagebluk ya merga seka ilanging pustaka Jamus Kalimasada. Duh, Romo Kyai. Jimat Kyai Jimat pustaka Jamus Kalimasada ical ya ilang. Nanging wanut dawuhe pengendikane wakmu Kresna. Wah, ilange Jamus Kalimasada kuwi merga dicolong karo maling. Waduh, menawi dipun cidra lajeng sinten ingkang wantun nyidra? Iki abot. Wah, merga manut dawuhe Kresna kakangmu sing nyolong Jamus Kalimasada jebul isih keluarga dhewe. Monggo bapakmu wis saguh dipasrahi nyekel malinge lan kudu ngukum mati. Kula aturi ngendika, Kanjeng Kyai, sinten malingipun? Inggih, sinten malingipun, Romo Kyai? Wah, jebul malinge adimu Tanjung Anom Abimanyu. Aduh, Romo Kyai, menapa mboten nglentu pamireng kula kados mboten pinanggih nalar adi kula Abimanyu dados Duratmaka. Wah, maune aku dhewe ora percaya. Nanging dawuhe wakmu Kresna kasunyatane pancen mengkono. Gatot, ayo melu aku. Goleki adimu Abimanyu. Nek pancen maling Abimanyu, aku kudu tegel. Antara jarem nendi? Ya nututi Dimas Gatotkaca nderek Romo Kyai Werkudara goleki Dimas Abimanyu sing nyatane saiki dadi maling. Kakang Antareja ya percaya karo kabeh iki. Ya jane iki ora percaya. Nanging nyatane kuwi wis dadi dawuhe Wa Kresna. Ya bener, dawuhe Pakde Kresna ning apa ya mesti bener. Durung karuan lho iki. Merga tumrap aku iki Wa Kresna malah tak anggap ndakwa sing durung karuan buktine. Dipikir sik lho Kang Kang. Lah banjur kepiye prayogane, Dimas? Kang, ngene. Abimanyu ki kepiye wae sedulur. Lan Kakang Antareja ya wis apal to karo Abimanyu. Ketoke kok ora ketemu ngakal nek Abimanyu wani tumindak ala. Dadi aja gegabah, santai. Saiki ngene wae. Bener lan orane babakan iki kudu ditaliti dhisik. Merga iki rasaku kok cubriya karo Wa Kresna sing sajake lagiane kok beda. Cubriya piye, Dimas? Wis to ngene, saiki ngene wae. Kakang Antareja saiki ambles bumi wae, mengko ngenteni aba-abaku. Mau anggere sikilku druk bumi ping 3, kowe jedul. Pokoke anggere tak abani kowe lagi jedul lah. Terus Dimas Antasena arep nendi? Aku tak nyeraki Pakde Kresna kae wis, ayo Kang. Aja kesuwen. Ya Dimas, ayo.
kala narepa Kresna tandula sanyakra ring Resi Cahnawi Suta kan munggah kalihira ing rata oh nyuwang sukma jagat mangadya linuwe oh lagi niki gampang kene gampang blithuk para Pandhawa nyatane aku wis kasembadan budidaya gawe ringking para Pandhawa gedhening renapatine para Pandhawa mula kanthi sarana aku gawe rekadaya Abimanyu tak dakwa nyolong pusaka Jamus Kalimasada mongko Werkudara ya wis saguh bakal midana pati karo Abimanyu. Nek Werkudara wis ketemu Abimanyu tanpa ditakoni mesti langsung dipateni. Abimanyu mati. Mesti wae anak Prabu Kuntadewa banjur nesu karo Werkudara. Pandhawa malah banjur padha regejekan dhewe. Oh, ladalah. Lah, gini ki gampang gawe rusaking para Pandhawa. Kasembatan sing dadi ancasku mung kari matur ana ngersane anak Prabu Duryudana. Mesti aku banjur dialem-alem disungga-sunggolan banjur bakal diparingi bana sing atekeh. Wah, tak bali ning Ngastina wae nek kaya ngene iki carane. Putuku Antasena to. Putu piye? Aku ki pernah purunamu dudu putumu. Oh iya, Ding. Purunaku anakku Antasena napa kok nyeraki aku? Ya mung arep takon wae kok. Jare Pak De Kresna mau dawuh nek adikku Abimanyu nyolong Kyai Jamus Kalimasada. Apa kuwi bener? Ya, bener mangkono, Nger. Antasena. Lah kok Abimanyu ani nyolong Jamus Kalimasada kuwi kira-kira arep dienggo ngopo ya, Pak De? Wah lah ya ora ngerti, mbok menawa arep dienggo butuh. Apa Jamus Kalimasada kuwi digadhekke ya kena lho Antasena. Ana pusaka arep digadhek arep didol. Nah aneh wae. Ya sing cetha negara Ngamarta saiki lagi nandang pegebluk ya merga saka ilangi Jamus Kalimasada. Lan ilange dicolong karo Abimanyu kuwi kosik to. Kosik. Kawa Kresna iso mestheke sing nyolong ki Abimanyu. Lho, Ratu Ndwarawati Prabu Kresna rak ya ratu sing waskita to. Lan duwe pusaka kaca paesan. Bareng tak ungkak cetha banget ning kono nuduhake gambare. Nuduhake videone Abimanyu lagi nyolong Jamus. Oleh ndelok lewat kaca paesan to. Kagungane Pak De Kresna kuwi. Lah mbok coba kene aku ya tak melu ndelok gambare. Tak melu ndelok sing jarene videone Abimanyu mau nyolong mau. Tak ndelok aku sik neng kaca kuwi kaya ngopo apik apa ora. Aja ya, aja. Ora kena, Nger. Mergo kaca paesan iki pusaka pribadi. Oh, ya wis nek ora oleh ndelok ora apa. Neng aku kok pengen ngerti wujude kaca paesan kagungane Pak De Kresna sing ampuh kuwi. Aku tak ndelok tuduhno, Pak De. Nek saiki ora tak gawa. Ora tak gawa. Mergo tak tinggal ana kraton Ndwarawati. Oh. Ora digawa. Nek saiki ora digawa kok iso ngendika nek sing nyolong Abimanyu. Lho. Lha iku nyawang mau ki ya saka omah. Saka kraton Ndwarawati, lha iku nyawang kaca paesan. Banjur kacane tak tinggal. Arep disilih dienggo rias. Arep dienggo rias jatilan. Ngono to. Sangertiku kaca paesan kuwi ora beda kaya karo Wijaya Kusuma. Ora tau pisah karo Pak De Kresna rasa kakean alesan to. Tuduhno aku tak ndelok sedilit wae. Gelem nuduhke apa ora aku ndelok to. Kepo aku ki. Ora kena, ora iso ya, Nger. Iki pusaka pribadi ora kena ora dienggo tontonan wong baen-baen lho. Lah aku ki pengen nonton sih. Aku mbok nonton sedilit wae ora ya, Nger. Ora gelem nuduhke nyoh iki tanpa nonton.
Ngopo? Ngopo dhewe iki? Omongan to kan? Dimas. Gosek to iki kok Eyang Tur. Waduh kejeron lek natep iki. Kok Eyang Durna tatu kabeh awake kaya ngene. Ya pancen tak ajar kok. Lah ngopo? Aku mulai wis kandha to, Kang. Nek perkara iki kudu diteliti sik. Aku cubriya karo Wa Kresna. Tenan ora? Gae. Kresna mambu solar. Ana Kresna kok mambu lenga mambu. Gae galu sing dadi Kresna. Dadi Wa Kresna mau kedadian saka Eyang Durna iki. Lah heeh. Mulane iso tatu-tatu kaya ngono kuwi merga anu apa jenenge? Apa? Aduh. Wah, apa jenenge? Merga Malik dadi Wa Kresna. Oh, lah ngono kuwi iki pancen wong tuwa njaluk diat. Yen wong tuwa nek ora ora urus mati mbok ben. Mesake mbangane sesuk Bratayuda ndase potol pateni nang kene bae. Urip Dimas. Ya wis diantem iki. Terus kan. Aku nek ngene iki pisan. Puas. Piye, Mbah? Tasena wis ya tasena. Lara kabeh awakku iki kira tasena. Siraku pecah ya tasena. Aduh. Ngopo iki? Ya kira tasena. Kang Rene, Kang. Tak andani. Sini. Iki meneng tengah-tengah dadi tersangka kok iki kok. Piye Dimas? Rene. Kok wis le ngajar. Wis sik ambegan sik aku takan. Sele aku. Diajar wae iki wong tuwa sing ora pantes diajeni. Lah iya, sik sabar to. Sabar. Aja ya ger, aja. Aku ki mbahmu. Aku ki mbahmu ger. Aku sayang karo kowe. Sayang kok ngapus. Senengane tak takonane dhisik aja diantem isik. Ku ndak gagar otak sik. Lek ku nakoni ora cetha engko. Sik tak takonane. Mbah, Piye ya tasena putuku sapa Gus? Kepiye ger? tak tekon. Nek ngono apa? Kok dadak dadi Siwa Kresna barang ki sing ngakon sapa? Ayo bloko. Iya ger aku mau diutus, aku ki mau diutus. Ayo sing ngakon sapa? Sing ngakon sapa? Aku diutus Prabu Duryudana kon gawe ringking para Pandhawa. Jar aku mau membawa dadi anak Prabu Kresna Terus kok adikku Abimanyu tok dakwa dadi maling ki kepiye? ya mergo Abimanyu kae sing digadang-gadang dening para Pandhawa. Nek Abimanyu tak dakwa maling mesti terus dipateni.
jen wong tuwa ora kena diajeni. Sakit. Ngose urung rampung. Sabar ngose urung rampung. Penake dikapake, Kang. Aja ya, Ger. Aja Ger, aja disiksa ya, Ger. Aku wis lara kabeh awake tak mulai bae nek Ngastina ya, Ger. Apike iki goleke jaran. Goleke jaran to terus tangane Durna iki dicencang terus taline ditalekke nggon buntute jaran. Monggo terus nek jarane mlayu tes Waduh, iki mati tenan aku. jarane urung entuk. Ose sabar. Ora nangis-nangis wae to, Mbah. Tuwa gerang nangis-nangis iki. Sabar, jenenge wong kleru ki ya kudu ngene iki, kudu dinepa hukuman. Ya. Kowe nek goleke apa jenenge? Pitik nggon matane Durna iki, matamu iki ngene iki. Atos banget iki Ngastina. Men kowe kleru kok nggon matane kene ta. Nek beras to, kayak monggo tutuli pitik tul matane melu kejabut jus. Mataku meletus. Aja ya Ger, Ngastina aja. Aja. Aja Ger, aja. Wis ngene wae iki dicekel terus, dicekel. Aja nganti mlayu pokoke ya, Kang ya. Iya Dimas terus banjur kepiye. Monggo iki Durna banjur didebuke karo bapak. Ben ngomong nek sing dadi Kresna mau sapa, ngono. Kuwi luwih penak dene aku tak mlaku rono kae merga saka pandugaku ning kono kae ana Kurawa mesti. Ora mungkin Durna tekan kene kok dhewe iki ora mungkin. Mesti ana sengkune karo Kurawa. Mau tak petukne, ya Dimas aku memang apa sing dadi omongan. Dan tenang wae tak rampungane. Lan kowe Satama iki awake dhewe supaya nunggu sak njabaning kraton Ngamarta. Merga iki Kakang Pendhita Durna sing memba dadi Prabu Kresna, praptana ing Pasewakan Agung Negara Ngamarta. Sing surasane gawe pitenah. Lan gawe karti sampeka yen to Jamus Kalimasada kuwi ilang lan sing dipitnah utawa sing didakwa kuwi ya Abimanyu. Lah kanthi Abimanyu didakwa dadi maling
Mestine Arjuna Werkudara padha nesu banjur demen tolong ngajar karo Abimanyu. Inggih, paman. Nanging menapa sakintenipun Bapa Tuna mboten kadenangan anggenipun membawana dados Koko Prabu Kresna. Nggih, paman. Kula inggih ngatosaken dhateng Rama Begawan menawi Rama Begawan Durna menika mangke kadenangan pripun wis ta aja sumelang. Aja sumelang. Bapakmu kae ya Kakang Durna kae iki pendhita sing ampuh. Lembut iso ngungkuli banyu, iso malik dadi apa wae wis ta aja sumelang. Ora bakal konangan inggih lajeng nanging paman kula aturi mirsani menika. Nika. Antarja gendong Bapa Durna. Aduh, cethayan Bapa Durna kadenangan. Wah, gugu arepe dheke. Antarja Antasena mandhega calana Bapa Rama Begawan. Lho. Ayo, arep nanti, ayo. Sirapala kang tumingal prang campo samya ngetali lerate tuwileting goto kah Antasena piye Satama ana apa lho nungkak krama wani tur ora basa karo aku lha basa ki ngopo nek Kurawa patut tak basani merga pepundhenku. Ning Satama ki sapa? Kowe iki dudu Kurawa. Ora patut. Ayo, kowe saiki sumingira. Antarja kae kon rene. Kon ngwali bebantare wong tuaku ya Bapa Durna. Wah. Lah Kakang Antarja mbodosi Mbah Durna ki sing ngakon aku kok. Merga bapakmu kae kleru. Bapakmu Durna kae pancen luput gedhe, mula kudu tak adili. Aku sing arep belani karo wong tuaku gelem ngeculke bapakku apa ora? Ora gelem tak culke tekan kapan wae. Kowe nganti lakone padang iku ora bakal tak culke. Ora bakal tak culke bapakmu durung aku neng bapakku. Dadi bapak karo bapak iki. Wah, gugu karepe dhewe babu arep ngopo kowe? Ora minggat saka ngarep ketebak. Dadam kene margane patimu tiban tanganku ora pecah sirahmu aja diutak Antasena. Waduh.
Pati ya. Siap. Oh, waduh. Oh, siap. Oh, waduh. Oh, Cadak. Oh, as. Udus. Waraidan. Wajurin lah. Siap. Moktar. Buri. Jebol. Sirahnya sirah. Pecah sirahnya. Moktar. Moktar. Hut. Bul. Pus, puluh, as, hut, lo, jak, puluh. Wah, siap. Yo. Siap. Puluh. As. Cocok tuh Mbak dadamu. Suami gato seno. Yo, suami gat, soindo, ayo tamakno. Yo, as. Ako sorry, balik siap. Biar. Waduh.
Antasena. Areng apa kowe? Gelem ngluari. Apa durna apa ora? Ora bakal tak luari. Antemo. Mut. Ya. Cah dadamu. Mut. Buluh. Mut. Buluh. Dian mati ra. Mut. Mut. Wah. Kurawa sing wani maju ora akeh. Satama, Kartomarma, Dursasana, Durmagati, Citraksa, Citraksi. Akeh tenan sing maju. Ning ora kabeh. Ya, Kurawa wis padha mundur aku tak nututi Kakang Gatot. Medun. Dimas Antasena nututi lah nyandet malang marang lakuku ana wae Dimas. Mandeg dhisik. Sebentar. Kang Gatot arep mateni Abimanyu. Ya mestine kowe ngono. Tinimbang duwe adi sing wis ngorek-orek marang wong tuwa, ora sudi duwe adi Abimanyu. Kosik sabar. Kosik. Nek sampean mateni Abimanyu mengko malah getun lho. Getun kepiye? Sebab apa? Aku wis nyekel sing dadi tuk sumbering perkara. Ya kuwi wa Kresna, Dimas. Aja kuwanen. Wa Prabu Ndarawati kuwi pepunden. Kosik to? Sing dadi Pakde Kresna kemo ki palsu lho. Mulane wani ndakwa Abimanyu dadi maling. Apa ya ngono? Banjur sapa? Sapa sing wis wani membawa Kresna, Kang? Kakang Antareja tersangkane gawanan rene, Kang. Lho Kang, Kakang Gatot wis prisa to iki? Iya Dimas, Hyang Durna kok membo dados Wakresna? Iya Ger. Wong Sadurma nintake dawuh anak Prabu Duryudana. Malah dadi tatu kabeh awakku kaya ngene iki Ger. Nanging Hyang Durna lepat. Margi sampun dakwa Abimanyu ngantos Rama Werkudara mangke badhe mentala dhateng Abimanyu. Ya aku luput Ger, aku luput. Aku jaluk ngapura ya Ger. Wong tuwa kaya ngono pangartine. Dimas banjur ki wis saiki ngene wae Kang. Uyakan bapake uyakan. Aja nganti bapak tekan kasatriyan Tanjung Anom lan ketemu karo Abimanyu. Matura karo bapak nek sejatine sumbering perkara iki saka Simbadurna ya Rama Kyai kula aturi kandel Rama Kyai. Banjur iki piye Dimas? Hyang Durna iki kudu dikepiyake meneh tetep dibantan terus. Monggo diaturke ana ngersane bapak. Monggo yen Rama duka piye Dimas. Monggo aku sing tanggung jawab wis Durna dibantu terus. Aduh mati tenan aku iki.
Magirian Kajeng Rama. Gatot Kasla Daya-daya Prapta Satriyan Tanjung Anom arep nyekel Abimanyu kok malah tok sadhet laku kepiye. Ayo gawe budal mengki rumiyin Rama Kyai. Namung badhe caos atur mumpung menika dereng kelajeng kelampah kula aturi nyabaraken anggenipun badhe mikut Dimas Abimanyu lan sampun ngantos matrawi pidana dhateng pun Abimanyu. Wah, Abimanyu luput aja mbok ayomi, aja mbok dombani. Wah, ayo gelem sumingkir apa ora? Mboten kok ateges kula badhe ndombani pun Abimanyu mboten. Nanging babakan icalipun pusaka jamu sekali masada menika jebul underaning perkawis malah dumunung wonten ngarsapun Wa ing Dwarawati. Wa Kresna sampun dakwa dhateng Abimanyu. Wah, kowe aja ngawur. Bocah iki sore ngawur. Wah. Banyu putih napa teh? Mulane nek mlayu-mlayu rasa banter-banter. Cerewet. Nengo. Wah. Kresna kakangku. Kae wong limpat aja mbok salahke. Nggih, namung kasuwentanipun jebul menika namung Wa Kresna ingkang memba warna. Menika sanes Wa Dwarawati. Kresna kakangku tok anggep palsu utawa salah kedaden kasinggihan. Menika jebul panjalmaning mengsah banjur sapa sing dadi Kresna mau? Wah, banjur sapa sing dadi Kresna? Inggih, kula sampun nekseni piyambak nanging nuwun sewu. Ingkang meba dados Wa Kresna menika jebul Eyang Turna. Wah, cangkemmu ngandhut keprok tuting dasmu. Wes, sabar. Wah, ngawur. Ya tersangka wis ngono kae wis klepat lunga wis. Bu. Klepat lunga, Bu, ora urus sing bayar sapa kae mengko nek ngono kae. Waton klepat lunga. Bapakmu wis bali aku culana ya Gerantasena. Gah, engko sik. Mengko sik. Aku tak bali. Bali piye? Arek bali nek ndi? Aku wis kangen mbahmu Putri. Wis aku tak bali. Mergo dara bapakmu ya wis bali. Tegese ora sida mitana pati karo Abimanyu. Abimanyu slamet. Selamat piye? Bapak wis bali ning bapake Abimanyu. Mak cilik Janaka kepiye? Nek iki mengko paman Janaka tekan Tanjung Anom, njur Abimanyu dipolo karo bapakne durung rampung lho iki perkarane. Aduh. Culana ya kira aku tak bali. Ora, tetep dadi pesakitan Kang. Ayo dibonto meneh Kang iki Kang.
Kekayon katiyuping angin sumyak swaraning karengyan samirana mawur iris lumrang gandaning puspita kae ana titi sonya madya ratri raras rumedeng akoso bocah pacak gireng angin sireping sang arango gumanto sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sanggang Portongopati kang jumedhul saking perang wetan nadyan kelangan megarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tata sing ngamancan diwasani nang wau wusoan cinuwus ngancik goro-goro bumi gonceng mantelung kang langit samudra kocak sumamburat pindho kinapara banyune kaya kang gunung lemah pengkama wetu geni katembuing bayu putra ing angkasa kumluduk swara lir gelap sasra kekayon katrebak kadya den babati katembuing koncara Goro-goro ing Jawating Pakliran Saekta mung ngurmati miji loro parepat punakawan Kelurah Garing Kelurah Semar Garing Petruk Semono Kelurah Bagong eyang sama gegojakan madyaning ngoro-rombo alon harire
Goro-goro. Gara-gara. Goro-goro ing jagating pagliran sing tamu hormati Mujara. Kilurah Gareng, Kilurah Semar. Kok kowe mau iso kleru ya? Ya biasa. Ketrucut ya aku ki sok-sok seneng aku nek ketrucut ini. Oh, Iki wane ndi ki, Truk? ya nek suwaning ndi mau catetan ya. Ning Padukuhan Ngaranan Sendangreja, Minggir Sleman. Heeh. Cerak ngene Ibu Neti ngene emake. Mampir engko. Ora ketang selilo, mampir dolan kok ngopi. Ngopi apa jenenge? Apa ya? Nah, suwe-suwean iki penake ngopi, kopi susu nak buat. Ngiring wedi. Saiki apa jenenge? Cek WA sih, ini mbok menawa ana wis ana WA pemundutan. Heeh, karena ya HP-ne saiki 3. Nanti ngecek siji-siji nadaan iki. Nggih. Ana iki. Tinggali siji le sak bungkus wae 10. Oh, Lang Mas Suma iki njaluk sos iki jebul. Udu. Iki, iki Mas nitip sawer tuk Mas Gading nggih, tuk wayangan malam nanti ini. Ucapan nyuwun tembang sak-sake. Wah niki yang nembang Mas Gading. Waduh. Aku semangat berkarya terus Mas Gading. Semoga nyawiji dengan Mbak Lintang. Saran dan kritik dari penggemarmu tetap diterima dengan bijak ya Mas, karena mereka menyayangimu agar Mas Gading semakin sukses dan laris. Tingkatkan ibadahmu ya Mas, semoga Allah melancarkan kesuksesanmu. Dari Mbah Miku, penggemarmu di Gunung Kidul. Siap aku pokoknya. Kalau aku nek bab ibadah ora tau tak tinggal kok. Apa? Aku ki cah tertib kok saiki kok. Nang kamarku wis tak pajang apa jenenge? Sarung, pecis barang sajadan tak pajang, mukena barang tak jaga-jaga kok. Aku jaga-jaga nek ana sing nginep ngono lho sedulur-sedulur apa. Ha iya. Berarti apa arep saiki arep apa? Aku nek ora apa jenenge? Kadung tresno ki ora. Aku seneng banget karo kadung tresno ki. Apa meneh lang didangdutke slow kae. Enak banget. Petro wae kon nyanyi. Ya wis aku ya ora apa-apa. Kon nganggo bawa apa ora? Wale yo nganggo ya. Wah, ora nganggo ya ora penak. Sing adung tenang nganggo bawa penak. Aku wae sing bawa rasa meneng wae kowe. Ngejokke diri ngopo? Sepiro? Amene. Dagel kowe. Dagel raga mau nek ngono kuwi. Mau ki wis ana Gareng Wonosobo. Sing ora rasa dagel kalah lucu kowe. Ya. Namu gak anu ning burine Bagong wae aku kala-kala ning kene iki. Wis. Sepiro niki? Sepinten niki? Rino wengi. Waduh kok ndak dodoki barang. Dadi ati. Barang yo lali kok yo jenenge wong nyakeli apa jenenge iki cempala refleks dok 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 dok. Terus napa anu cakepane? Heeh. Tanpa dahar tanpa nendra kayung yun marang slirane Kene iso bawa wae ki ula kepiye sih andek ndekno iki